saksikan Saridin Antum Duren bersama Ludruk Budi Wijaya dan Gartolo Ces.
samping. Kula pun kerja dinas gajiane bulanan selain lawak dadi juru kunci kuburan. Klambi ku anyar iki tukuna rombengan. Kayu banten gawe rajek rupaku ganteng utangku sak pajak. Sekali-kali rekreasi barek sanak dololan pamili rekreasi nang Wonosalam nginep ana penginepaan Jawi uga keamanan cak perlu ditingkatno supaya tentrem uripe para warga kabeh aja lali barek kewajiban kita nek wae jaga aja lali lan aja sembrono aku wingenane tepak jaga bengi apese awak lampune kok
ngisore pager terus tak parani tak anggap maling bareng tak saduk dadak kere nyusoni mula kiri dadak nyakot aku mundur yo katokku meloro kiri nyatek aku mencolot apa si awak kecantol pager dadak utelku cepot sentimen. Halo. Kalah ganteng iki apa? Lah aku kayak Jackie Chan dek kayak Jekidut. Guyon Mas ya. Ngene tok lho, 500.000. CC lek loro 500 sak juta. Lek diangkat sak juta setengah. Lek diangkat kabeh ngeblak. Jare wong-wong Kartolo tibae awet enom. Kula lek diundang enom kok mulai tuwek maneh wisan. Mangkane awet enom niku sing sering nikmati hiburan, olahraga. Nek kula esuk mboten tau mangan sego to lho. Mangan kroto. Awan kelabang. Bengi tekek. Jane kula niki duduk wong sembarangan. Kula niki wong gendeng. Artine kula putrane depatan agama lawang bapak dagelan sing nomor 7. Jane lek putrane 6, kula anak angkat. Saiki diangkat kok jam 09.00 diuncalno. Lek Pak Rudi menawi foto driver, kula teladan gantian kali Pak Sabto. Kula driver teladan nubruk gak tau jongkir ping 4 niku. Kula niki nggih jane darah biru turunan. Soalnya bapak mbokku bendina mangan cumi-cumi. Ambek juwet. Aku kudu golek obyek liya kanggo nyukupi kebutuhan keluarga. Aku curhat bareng kanca, aku dikongkon dodol pendosa. Gawe dhewe cek oleh padi, dina Rabu kayu tak pasrahi. Dina Kamis pendosa tak cet mari, dadak dina jemuah embok mati. Kula kapok nang jaran Jombang, kapok koncekan sak trek dadak kaudanan. Kula sak trek dadak kaudanan, kapuke mimpes kari sak gledekan. Wong atiku yo cek mangkelip, ana panas kapuk tak pipim. Bareng kapuk garing ana angin gedhe, kapuke buyar gak karuan parane. Wong kapuke kabeh mumbul, nemplek awakku dadi sakojur. Arek cilik kabeh padha kabur, dianggap aku anoman ucul. Ana bedas ucul gandolan mesta, tak kipatno ketatap jaga. Aku melayu diuber mlebu kandang rusak, bareng kadokku mlorot utelku disosor banyak. Namung semangkin tungan kula menawi lebat nyuwun pangapunten.
juliki yo jangareno nek gak dilereno lambeku mretek. Profesine wong niku makin boten padha. Kula niki mulai Joko dadi seniman, makane seniman niku penting padha karo penyanyi karo sinden. Suarane kudu dijaga. Kula periksa kali Pak Dokter tibak larangane gak oleh mangan barang panas-panasan. Gak oleh mangan genset. Gak oleh mangan knalpot. Gak oleh mangan neon. Kudu mangan barang adem-ademan kumkuman sarung. Kumkuman celana. Lah kula niki jane mboten cita-cita dadi nget. Nggih Mas, rada abot iki. Iki gak dijak melok ae. Awen to be a doctor. Wah kok iki ngedung mang enak. Kula baleni pokok ditambahi nggih Pak. Guyon Pak guyon. Kula mboten butuh duit Pak Rudi cuma butuh beras. Kanggo bayar lampu. I want to be a dokter. Kula niki ben dadi dokter kepingin cita-cita dokter bedah. Bedah gedek, bedah bantal. Artinya dokter bagian operasi helm. Lah sakniki kula bisa komedian I am a sporter and movie star. Mbok tak awur ae. Gak kira dipotong wis dibayar dhisik ae kok. Kula niki sportir bagian kirim-kirim. Nggih. Winginane nang Surya kirim donga. Penduk kono perang. Kula ni bintang film syuting 200 juta kula tolak adekane Soro. Diseret truk. Teko Wonosalam sampai Jember. Lah niki kula tau melok film Cokramnoto, film terbang, film Yowis Band tanggal 17 niku perdanane lek mboten salah teng Royal Wonokromo kali Bayu Sekak kali sinten sing sakniki nek enten masalah niku. Nah, niku kula didadekno bajul. Kula kuwatir pedhok bakul jamu diuber-uber aku. Saya dipeki kune. Niki gabungan kali Ludruk Budi Wijaya. Jadi niki rencane Pak Rudi ngeten didamel acara 2 dina pisan. Dari Pak Rudi, ya kon aku dengkle. Mboten Pak guyon nggih Pak. Ah, Cak Sapari. Nah niki sing di Taman Sapari nggih niki Pak. Iki kok ngidung mang rada iki rada enak ya. Lho lek mlaku sikile gentenan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waduh. Aduh. Aduh. Ya iki sore-sore ana kelawak mati. Lho, kaya bapak-bapak apa bupati presiden, Pak. Iya ada cara kasar nek Surabaya Sing halus. Masa gak iso nyontoh wong Jawa Tengah niku. Halus-halus. Iya, sing halus. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya apa kabar, Mas? Padha waras. Aduh. Nyakut kuping kono. Kan niku mek tesen ta ya apa? Ya guri. Guri kon niku. Iki piye Cak Rik? Mbombo aku gak eru lho. Aku ngono mung manut wae. Nek wong loro padha sempel. Wong digakno parian kok. Lah kan mbombo gak eru. Oh karo. Iya. Korekan nek kelontongan, Kerikil anake watu. peno klepekan kok keloyongan. Buta cakil mangan sepatu. Untune metu. Saking gak kuate untune sampe metu. Tan kocapil. Ada sendok wajan arane sotil. Batu cilik arane krekel. Betuke susu arane pentol. Lho iya ana sing gedhe maneh uci-uci lho. Ojo muni ngono ta. Lho, pancene iya kenyataan kaya. Pamerno. Niki ngoten Cak Karto. Niki ngoten kanca kula Cak Kartolo. Omahe Kupang Jaya Gang 1. Kula wingi ya diperseni. Tak dongakno awakmu oleh rejeki. Amin. Amin. Niki ngoten Cak Sapari. Wong putrane Mbok Srati. Monggo padha memuji Sapari muli cekel polisi.
Oh, Tekel polisi iki nyolong bebekmu ta. wong mlaku munggah rene kok iso terantan-terantan ya apa? Lah gak terantanan ya apa mripatku kabur lho. Loh, apa? Kabur. Repot nang polisi, dicekel. Kok moto dirapotno polisi. Lah iku kabur tahanan 400 kecekel kok. Iki lawang kena kriminal. Lah iki dilapor polisi dicekel situ lah piteng aku. Karepmu kabur iku apa? Ya apa iki remeng-remeng lho. Oh, kayak ana cewek, kayak ana warung. Iya. Dadi warung remeng-remeng oleh kamu. Iya wis gawe warung remen-remen tak kei cewek. Satpol PP teko ngubrak lho. Gak marung saiki aku. Apa sih matamu ini? Matamu dhewe. Wah, ganteng gak sopan. Lah ya apa? Kon kudu lho, aku sing tuwek kon sing nom. Sing nom kudu, aku ki ngajenono. Ya lu di ngajeni. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim. Inna kalamun. Omah saya apa? Cari Aku ki diajeni. matine gelem budal aras-aras lho. Ya apa kon? Ya lu apa? Diajeni kok ngono. Lah ya apa? Aku ki wedenono. Wah. Kok niki lu wedi wae aku. Aduh. Lah, Ana grandong. kok iso ngaku kaya grandong. Sing metu dhisik. Sing metu dhisik sakjane sing ganteng. Aku ini ganteng. Ganteng apa potongane nyelirit kaya pulpen petekan. Lah rupamu nyongek iki. Iya. Tapi manis, Tapi gadus. tapi lah raup. Kok yo ganteng aku. Walah ganteng apa loh? Dek, tak kandhani tak. Sapari ki elek apa ganteng? Elek akeh sing. Lah kon takon dek iku lah bapak-bapak ibu-ibu kan gak ketahuan. Iya wis takono dhewe. Bapak ibu adik-adik. Kula niki ganteng ta elek? Kurang kompak. Kula niki ganteng ta elek? Kupingmu krungu ta? Apa? Nek aku iki elek, bapakku elek dadine gombrek iki. Tapi awak dhewe iki IR masih elek. IR Iya, insinyur. ireng rata. Niki sugih dulur. Soge niki. Bojone telu. Telu bojo kula. Situk gak ono sing pokro. Ki siji stres, siji mlaku ning eden. Iki lak ngumpul penyakit gak rapi. Lek tambake mawon Tambak ning Sidoarjo. Sidoarjo iku 2 meter pesagi. Iku gak tambak jublak. Tambak 2 hektar diumum 2 hektar ngingune sampean. Lho, niki lho semerap. Kala jengking, Kodhok, orong-orong, kula kintel kancil. Sing ngene iwak. iwak-iwakan, Iwak-iwakan dulur. iwak lento, Iwak kecap. iwak Iwak kerupuk. kerupuk. Nek digoreng mulet Kebone duren. Kebon, Malang duren. Duren mriki enten. Enten duren. Tandur nandure, Nandure niku macem-macem. nandur pekara. Iya wingen panen gegeran. Nandur pekara. Polo gembandul. Kala gemandul barang sing gandul. Heeh. Wong Kaya to. wong kendat, Wong terjun bebas. arek cilik bandulan. Wong lebok teko hotel. Kaya duren gemandul. Gandul duren. Pelem, Pelem gandul. polo tememplek, Barang sing nemplek kaya to. wong inceng. Wong jalu. Tememplek yo Barang salah. sing nemplek ya salah. Nanas. Nanas Terus nemplek. polo kemleset. Barang sing leset kaya to. Wong nyusoni putune. Dandani prauto rusak. Polo kemleset ku timun, Timun leset Semangka. semangka. BH. Loh. Tuh. Sing kaya semangka iki lho. Iku dudu PH. Apa? Kotang, Dik. Blewah kok. Oh, blewah. Blewah. Polo kependem, Bareng sing pendem. wong mate. Oh, mati. Kucing mantun ngoten niku nggih dipendem dhewe. Oh, ya apa rek diundang nang ngono salam gawe selambung. Lah rusak. Yo. Kok kon dhewe gawe urunge bantal ngene. Wah ya praktisan iki lho. Tukune rek Alah sale tuku klambi ono endi? Singapura. Lah Mas iki Rombengan. tapi pantes. Kain ta iki. Duduk Apa? seng Jahit apa rek? dijahit kawat.
Kok gawe keranjang. Batune kulit. Oh, sepatu kulit asli, Dik. Kulitnya apa? Duren. Maju kok tak saduk. Lu kok pinter nyaduk? Lah aku mantan sepak bola. Kenal Messi. Messi kenal. Terus kenal mana Ronaldo. Ya kenal. Pernah bagian apa? Stiker. Lu kalau Stiker sing ditempel-tempel. oh stiker kok ditemplekno. Sing apa? Striker kok stiker. Oh, aku wedi takon mau mendelik keluput. Bahkan striker ya bahkan gelandang. Gelandang apa? Gelandang arah wedok konangan Pak Lurah. Heh. Bahkan ngoper-ngoper bal. Berarti sehat. Sehat. Pendengaran tajam. Terang. Pengat. Jelas. Jauh. Napas. Panjang. Layu. Banter. Oh, anak jaran kon. Tapi gak duwe buntut. Duwe buntut utale nang arep. Kusro iki. Manusia kok ten buntut-buntut iki apa? Sik. Motomu. Gila mau tuh. Awas sih. Awas. Apa? Mik, Iki. kuping, Iku lho. lampu, Iku lho. lampu. Driji ngene lho mosok iki. Cek dah. Kon mang ndodeng iku ta ndodona iki. Lah ya iki lho. Ya nek iki driji. Piro? 5. 6 lah gagang iki kae kan. Ya 7. Endi? Lah wite ndelujur iki. Ya 8. Apane? Lah woi. Ya 9. Endi? Lah ya sik. Wah, kan ku driji 5 aja dadi 9 ya. Pendengaran tajam. Pendengaran tajam. Kupingmu cok ombon rek. Iki baret sik. Ciri Kuping khas. ndi? Kuping lha iki lho. Sing situ. Iki. Kok gak dikelompokno kene. Gak dadi kuping, dadi jamur kayu. Tengen. Tengen. Jenengmu sapa? Kapan? Omamu? Imam Mulya Baru. Anakmu piro? Papat toh. Bener? Oh, budak iki. Kon ngomong apa sih, Buri? Namamu siapa? Sapari. Rumahmu mana? Imam Mulya Baru. Anakmu berapa? Papat. Bener? Eh? Kayak PT tuwek. Pelolang-pelolong. Oh, sak krungu-krungu aneh nek ngomong ngono ku mang ya gak iso jawab. Iso. Jenengmu sapa? Kartolo. Omamu ndi? Kupang Jaya. Anakmu pira? 3. Ya. Wedok kabeh. Waya. Ayu-ayu. Bawan rene lho. Lah apa? Tak keplek nembong. Heh. Wewe ayu-ayu. Iki Wonosalam. Ono salam. Tempat rekreasi sampe lek kepin nginep kene kudu 20 wong 30. Ya, nggo kene kena enak ya. Iya. Tempat wisata. Makane wong sering ono hiburan. Iya. Iya. Iki olahraga sing penting olahraga. Lah aku mantan olahraga. Lu pernah mantan olahraga? Angkat besi. Pirang kilo? Ya kadang-kadang 2,5 kilo. Tak gono pasar lawak. Ngrombak iku. Angkat besi ya sak ton iku kuat. Asian Game. Apa Asian Game jange? Iya. Koyo iki. Ya upama Pak Rudi nganakno lomba ngono ya. Lho, lomba bersedia kan 17-an mesti juara 1 aku lho. Bersatu. Menek manjat pohon. Di anak lo lomba kalau Pak Rudi. Ya, tapi ndelok hadiah lho. Hadiahnya pertama sepeda motor. Sepeda motor. Sing kedua katok. Alah. Ya tak pilih hadiah sepeda motor. Wani katoke. Ya wani sepeda motor. Kono sepeda gak katokan gak izin. Tapi ya carane lho, Apa? numpake mengkurep. Lah lek tiba mlumah, Ya tibane mari ngono mengkurep cepet-cepet. gak mlumah. Nek sing nulungi lanang ta wedok. Aduh, Ya nek wedok ya mlumah aku suwe. omongi apa? Lah kok takon recel ae. Tarik tambang, Tarik tambang aku. Iya, tambang. Maksudnya sepur. sepur itu benda mati tapi daya gerakan itu kuat loh. Kok ambek besi kok kalah tampar cancang sepur, Bangkean. sepur ngadep ngalor, penuh sabet ngidul, Iya. sepur berangkat eces, Terus, rai kuntek. Diseret kena kerikil. tinju, Lah nek tinju aku gelem maksudnya sapa? jero sumur. Jero somot. Kekuluk. Orang tinju mlebu beguduk. Sama mati loh. Menek Lho nek menek aku bersedia. 2 meter. Ya, ya sanggup. Menek apa? Witi salah. Wite salah. Lek mudhun melorot sret. Ndek wite salah. Iya. Rine dawa-dawa. Aku mudhun seret rai kaya diparut. Rek. Sembal mangan Lah nek mangan jagoan aku. kalah menang Ya. ya Mangan warek, mangan apa? kolo jengking. Lah nyelang lambemu apa ge mangan. Kok iso lambemu geman. Ya wis
Iki lek seneng sing nyep kene pikiran seneng. Iki mang lak ono gending ya, ono gending. Gending ini mang. Lek campur sari iso. Aku iki all round, campur sari, campur tun, campur to cocok. Urus sari kok. Campur sari ya iso. Dangdut, dangdut. Dangdut iso. Bagian apa? Bagian musisi. Sikate adang iki. Kok kate adang gak tau melok. Anu ben apa? Musisi kok mususi. Meringis to garangan. Iya musisi. Lah bagian apa? Ngene lho. Lah apa? Ngrokoti tebu. Ah, Suling. suling. Lah gak nyuling? Ngene lah. Apa iku? Kepulo. Drum. Drum. Gak drum? Lah ngene lho. Apa? Wetengku gatel. Gitaris, gak ngono ngene. Apa? Dirobong semut. Yes. Des. Heeh. Lagu apa? Alah gampil. Nani nona. Opus. Kan iku Jare jare gak menyanyi ditirono. jare penting anu iku intro. Oh intro ta. Kelar-kelar wong kena guna. Iku. Musik ta pandhe. Entene ibu jangelo nggo sakno. Wong batik sinambi nanging. Mari kepaten. Malam tablabaran. Ojo akeh-akeh ngombe. Kene murup ten undur. Canting nojen uring-uring. Sebab mangkel Karangan luwak ki king asu. Madan. Kok iso nang garangan apa? kalangan. Oh, kalangan Cinandung Putung. Oh. Rujak Karjan. Kecape uli. Lah rujak karjan nyaplok kono ya. Rujak Gadung Mas Pangeran. Tuh. Kacupung loro mendemi. Jam menengo wong ayu ketiban. Foto. Wong ayu liwat ana mbokar foto apa sih ketiban. Dulur-dulur kula kandhani do birengno. Monggo. Niki ngoten Cak Sapari kanca kula. Nggih. Niki ngoten nggih sejatine sapa? Sapa? Niki ngoten sik putune Ula Sawa. Kon ula bandotan. Jok mangkelan iki ngono cuma guyonan. Guyonan. Lambine anyar iki tuku nok rombengan. Tapi pantes. Jane ngoten iki dudu wong sembarangan. Sanes. Kula kandhani sampean kabeh mesti heran. Heran. Niki ngoten sugih wong sak ndoko kupang. Kupang. Empun kaget niki ngoten sugih utang. Tapi nyaur. Tapi nyicil, Tapi lunas. wingi utang maneh. Gak sida. Lah nyecil lunas sesuntung-untungan kon utang maneh. Teko-teko tek. Ya. Anak ayam turun berkotek. Cocok. Anak ayam turun 10 mati 3. Hari 7. Teko-teko tek. Anak ayam turun berkotek. Anak ayam turun 10 mati 500. Wah, yo ta. Kon hitung mbahmu apa? Gak Turun 10 turun mati 500. kesuwen peno. Ayo teko-teko tek. Anak ayam turun berkotek. Iya. Teko-teko tek. Anak ayam turun 10. Mati 2 Ya tinggal. 8. Teko-teko tek. Anak ayam turun berkotek. Anak ayam turun 6. Mati 50 tinggal. Tak mungkin. Anak ayam turun gak mungkin. Daripada jiwa seni kaya saiki wis Ya. tuwa arang-arang ana job-joban. Bener lah. Lek kamu ikut Pak Rudi apa Pan? Kekurangan karyawan. Loh, gelem ae bersedia kayak sampingan loh. Supir-supir? Sopir, driver. Iya. Loh, mulai cilik aku nyekel mobil loh. Lek kirim duren ngono upama tanggung jawab. Loh, tanggung jawab sopir, ono apa-apa mesti ono paribasan ilang kalong. Aku jenenge ambek bosku. Kirim beras, kirim duren, Iya, tanggung jawab. sitong yo tak gudono embong. Iya, Kate embong iki gak enak lho. iya. Coba truk yo. Truk, Ayo. Iku lha apa iku? ketokno wedhus. Kon iku melewat lawang ikut. Oh lawang. Ceklek. Iku mobil tak nyukleke gedhek kon. Di kontak. Ayo. Tek.
Tidit. Stop. Cit. Nubruk corot, Dun. Ya, Pak, curute kero, Pak. Sopir mudun. Jelek. Lho, sak sapari. Loh, awakmu lho. Nyopir. Sopir ala. Mau moto apa, Rek? Iki beras. Pirang ton? 3 ton setengah. Ya, 10 kilo apa anakku gak mangan. Oh ya, cok lah. Kalau 1 kilo iku awak dhewek ndek kono namaku wis tercoreng. Iku amal iku besok iso nulung penoleh gak gelamal soro penono. Ya, tapi kon kudu usaha dhewe. Jangan menerima pemberian orang, aja jagakno ta. Didik lho. Gak oleh. Ojo ngono ta. Loh, Ojo ngono ta. jangkrik. Oh, gak dikae wong diantemi. Kok kan iki kok sing nyopir? Aku sing nyopir ya. Iya. Langsung dekat. Jangan gak liwat kene liwat kandangan. Oh alah gak jokone kene jokone Solo aku. Jangan. Stop. Gung. Iki suarane mobil lah, suarane babi. Matikan mesin. Kerautuk. Wong situk mudune wong Swidak. Mobil apa? Ambulan. Ambulan. Iya, Pak. Gak apa-apa, Dik. Mayit. Kalau apa situk sing lemu. Jupu oke apa? Kayak medeni anakmu. Tapi lah pakei. Kayak tapi mayit. Iya, ini mayit. Cereng. Stop. Guk. Matikan mesin. Gelodak. Mobil apa? Perahu tuh, Pak. Buat apa? Watu. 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 Pirang kebek. 5 kebek. Dok napa sing atas loro? Jupu oke apa? Kayak nutup batumu. Kalau lah takei. Kayak tapi watu. Ceng. Stop. Dadah. Matikan mesin. Duduk. Mobil apa ini? Perahu tuh. Buat apa? Brimob. Brimob. Ayo jaluk. Ya terus. Usah. Timbanganku diperemak tadi telono jin. Ya wis. Iya. Makane kudu tanggung jawab bidange dhewe. Makane iku lho. Nyambut gawe apa Sopir ya. iku nek pancen hati-hati ya selamat ngono lho. Nek kurang waspada kok akhire gak karu-karuan. Oh, Kon situ kami ngira. kon dhewe senayang kok. Mau kemana Mbak? Oh, 8:30, Mas. Lho, Hari ini gak apa-apa. apa? Mau kemana 8:30? Sebanter. Rumahnya di mana? Alhamdulillah, ndak hujan. Lo tambah nemen lo. Mau nemui siapa Mbak? Loh, di situ belakang ada kolam renang kok. Kolam renang. Hari ini tak kepelek no hari ini. Hari ini ngene lo. Mau kemana, Mbak? Undangan, Mas. Kemana? Kampung Jawi. Bener ngene lho. Bener kalah ganteng kok. Oh iya gak apa-apa. Padahal kabaret kita iring lo. Namanya siapa Mbak? Malam minggu ini, Mas. Tambah mereset loh. Oh, Rame, tamunya rame. Kalau malam minggu rame. Apa? oh iya, gak ngomong mbak wong edan. Apa? Hari ku ngene lho. Mbak, sampean stres. Apa? Sampean stres. Enggak kok. Katanya stres. Siapa yang ngomong? Ulo kadut iki? Loh, saya dikatakan stres. Iya. Maju. Paling ngedua aku. Oke, Dilo. Sampai tuh Jangan- belum kenal. Mentang-mentang Saya laki-laki ini saya ya. perempuan. Ma- Kenalan yang baik. Lah, Assalamualaikum. asalnya- Permisi, Mbak. Namanya siapa? Malah kayak pose wedok aku. Dek, iku lambe apa kipas angin? Ngomong belarat. Orang dikatakan stres belum kenal. Kenalannya baik, kenapa sih salam yang baik gitu? Percuma keluar sini. Loh, Aku terlambat mau berangkat. Mbak sih, Mbak. Kenapa aku undangan ini? Alon iki apa? Iki apa merongkol iki? Timangane sabuk. Loh, timangane Orang sabuk. perempuan kok didorong-dorong, memangnya aku ini angkot apa? Ya. Ndak, Mbak. Rugi aku lewat kene, ketemu ulo-ulo. Lah kon welut. Wong Oke, dirono ulo ijo. ulo. Loh, tadi pagi ketemu ya. Di mana? Aduh, di Mojoagung. Oh iya, pertelon. Sedan biru. Saya, Mbak. Waduh, sampean sing nyorong, Mang.
Ayo malah aku Nang ndi, Mas? nang kolam renang. Lapo? Tak ancup no. Mejeng ae. Iki. Ah, Aduh, ya napa kabare? nggih sami sugeng. Walah, pedagang Mas biasanya nek Minggu buka Iki teng lho. pasar Jombang Pasar nggih. Jombang iki aku buka datar itu. Jualan Mas. Lah iki lho dawaran Nggih, Mas aku. Tapi mboten Mas gelang kalung. Lah nemas napa? Mas sak welase Mas. Are durung tau tak cakot wae. Iku ngemis, Dik. Sama nyakot-nyakot kok kaya Bener kula. lali ta. Delane ya rada lali. Kok pasar ngoro. Loh, kula isuk pun teng mriku. Ya apa, Mbak? Ayu-ayu kok ngutil tempe. Oh, duduk. Sembarangan. Ngilokno wong hotel tempe durung kenal. Nggih Kamu ngapunten. kira aku orang apa? Nggih. Orang apa? Aku orang hutan. Duh. Orang hutan, oh perhutani. Iya, putranya perhutani. Bukan. Apa, Mbak? Saya putranya dokter. Loh, gak bawa mobil. Oh, mobil. Iya, Mobil dinas. iya. Mobil dinas itu untuk bapak Mas, bukan untuk saya. Itu buat kerja. Oh, gak oleh. Enggak boleh. Lek bawa mobil dinas nunut. Sampai nonot. Iya. Oh, tak dhisikno sampean niki, tak Nggih, dhisikno nggih, Pak. mobilnya bapak. Nggih, mobil napa? Ambulan. Iya. Oeng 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 kalau. Ya ampun. Ambulan wong ndelok wong diimpus ae gak karu-karuan. Ya lu priti, Mbak. Oh, sorry. Iya. Do you can speak English? Yes, I can nik sekuni. Nggih. Aba. Nek sekuni. Nek sekuni ngecak Madura aba oneng kak ngecak Oh, Madura. neng ngocak Madura. Aba, oneng. Sedhe mek Radin Ongku. Enggi. Kelopain ki. Enjak. Ketemu pulau gi telok menggok sekepok. Sorry. Apa bahasa Madura telok menggo? Telok minggu iku telok menggok. Oh, bahasa Madura telok minggu, telok menggo. Menggo. Nek petang minggu. Atret le. Kalau menggo, selekor dina, Apa? selekor dina. Oh, neng ngajak Madura. Oh, neng, konek-konek. Lek 10 dina, Polo are, 20 dina, 2 polo are, lek sak wulan, sebulan, ya apa? sebulan. Mek kok tak sebulan. Konek mari mangan sikatan ta kon. Mau mati. Do you forget me? I don't forget. Aduh. Dulu satu kampus ya. Iya, Mbak. Udah selesai kuliahnya. Sudah. Ngambil apa? Memean ya. Apa? Hei, Iku pencuri. Iya, Ambil meme. Farmasi. farmasi berarti obat-obatan. Iya, Mbak. Aku mau tanya. Aku tadi kesini jatuh. Kapok. Aku mau tanya luka baru obatnya apa? Obat merah. Obat merah, kalau enggak ada obat merah, Dimeni. habis dimeni, Dipelambir. habis diplamer. Dicet. Jadi apa? Cendelo. Udane teko. Jan, ya. Ya wis. Gini, Ya. kenapa sih memangnya? Anu apa? Bapakmu nan? Nggih, Bapak. Oh, bapakku. Loh, punya bapakku. Bapakku brengok sih. Lu. Wong di bapakmu. Loh, ya wong kene ae. Iki lho. Ana wong nyolong balung. Kok sikile ngepir rek. Wong sugih ya ngene iki. Ya ngene iki lek kepingin. Pak, sampean lak Pak Bayan sih. Nggih. Iya. Lah nggih Bayan. Nggih. Nggih. Wes sik, Duk. Kenapa, Pak? Kon iki mang nduk omah tak kon nadang. Kok dadak petukan toro-toro lho kene iki lho. Apa tangane dhewe kaya kecoa. Toro-toro. Iki bapakmu tadi. Bapakku lho. Ya apa deh, duwe bapak kok pesok kabeh. Rumah samu trek ketabrak trek ya. Sangana serempetan mang mbek budale. Lepat sampe ngono, awakmu keserempet ha. Wedi aku. Iki sedotan ta tulup. Yo ngene iki nek oncene wong sugih. Waduh. Jawa. Lho gading ni sare plastik. Wong sugih iki beda karo gak duwe. Apa oh? Nek wong sugih iki esuk sarapane roti. Disemir karo kawan-kawan. Tuh, mertego. Hah? Mertego kok kawan-kawan. Oh iya mertega. Lah iya. Segone putih srit Nah, kaya lawon. kok lawon
putih. Oh putih. Putih. Iya. Siji karo gak duwe. Apa? Mangane sego jagung. Nek atep coweknya. Makane rupamu kayak curut. Wong Nek wong sugih mangane sego putih atepe ngene. wong sugih. Wong sugih. Lha gak duwe. Nek wong gak duwe mangane sego jagung, sego ambok, atepe cekak. Ya apa? Ai, Kayak kire. Ojo. Nduk, aku takok karo awakmu. Kon jok gombolan iki nak, iki sapa jenenge? Jenenge iki Cak Kartolo, aku Cak Sapari. Lho. Iki jenenge Cak Kartolo. Ya iki lho Pak, wonge. Oh, iya saiki. Yo. Domo. Nak, jeneng Kartolo ku sugih. Awas lho gak tepak hati-hatin kon. Apa Kartolo iku apa? Kartolo ku sugih. Oh. Donya saithik tapi mekar. Elo iku donya oleh ngulo. Ayo mel aku nang mbok gedhe nek tak keplekno aspalan. Wong ula kok iso nyambut gawe kok ula. Iki sapa? Sapari. Sapari. Sapa? Sapari. Iki jenenge sapantun. Loh. Nggih. Lho iku nek dibasakno kan sapantun. Sapantun, kecocok ri kecocok tun. Nang lemari. Lemantun. Sapa Sapari? Sapari. Ngene lho nak, jeneng Sapari iki kewendel. Ngadepi segala-galanya kendel. Lho nak. Iya ya. Ngadepi macan. Kethek. Ula. Kendel iki. Aku sangat no pawange kewan kowe. Kok iso kudu taman safari ku ta perasaan. Iya lah iki jenenge Taman Sapari kan kendel. Ya dudu iki sing duwe. Ini. Piye? Bek karepe seneng bek, Pak. Karepku karo anakku piye? Aku nafsir anak sampean nek durung duwe bojo. Ya, Durung. iya. Awakmu? Aku seneng, Seneng. seneng. Iya. Lah kan Kula nggih nafsir, ngisir. ngisir tok tapi gak seneng. Kene. Oh, ayo ngono ngesir iki seneng, beda. Dadi iki seneng. Gak nek ceritane. Nek arek siji gawe royokan wong loro. Terus jalan. Ah, tapi aku duwe sayembara. Sapa sing iso mbedhek langsung tak kawekno karo anakku. Wah, gampang. Wah. Aku iki Nawon. bedhek paling ngopo sih? Wis. Ayo apa? Rungokno. Wih, udane buah. Ayo apa? Rungokno. Kau wedi dawa nek didilat legi. Dedawa legi apa iku? Kula dibulani. Ora cocok, gak cocok. Terus Lan apa? anu kebo. Wah, tambah gak cocok blas. Mosok kebo didilat. Terus apa? Dawa kau wedi nek didilat legi. Apa iku? Sepur dikei gula. Iki wong kocrok iki. Lah apa sepur digulani iku? Kayak gula lagi, Pak. Lho legi. Lho sampe tau dilat. Wah, ping 3 aku dilati. Sampe niku Bapak. Iji. Yo. Bagiamu termasuk gak iso. Iya. Nyisih. Iya. Cari iki. Arek cekli iki. Kewan apa sing dawa? Ula, Pak. Lah kok iso ula? Dawa 2,5 meter. Wah, dawa. Cacing jajar 100. Wah, kurang dawa. Gak cocok. Napa kewan apa sing dawa? Ya ula. Kok iso ula? Iya, Glon. Dawa-dawa ula. Nggih, kan iki kula takon. Ah. Iwak apa buntute papat? Lho ngepang, Pak. Ngepang papat. Ayo. Udak kon. Ayo. Sik. Ayo jawab, Pak. Ayo tak Oh, sik ta, Nduk. Iki wis jek meter. Oh, kesuwen. kewan buntute papat ta. Ayo kakang Ayo. Medan, iki segara udan tersak gua iki lho. Iwak buntute papat. Iwak buntute papat. Ya, Ah. ayo. Sepur dikai gula. Iwak kok pancet sepur ae. Iwak. Pak Payek, Pak. Ayo. Iso. Nek iso kok jane itu stres. Iwak apa? Iwak apa? Ayo, iwak apa? Iwak buntute papat ngono, iwak lele. Lah kok iso
Lah sitok. Lele lah 54. Heh. Kepala papat iku re 5. Ramal iku kono. Ojo melanggar 303. Yen. Yen. Oleh. Iya ya. Loh, Apa Pak? aku salah sijine bayan. Nggih. Ya. Bengi iki aku tugas. Nggih. Dok, Apa, Pak? kon mulya nak. Sampean. Sampean ngelutus. Nglutus. Iki tikus tontong bae. Lah aku kan mulai. Awakmu bengi iki mulya iki lak bengi. Ah, Wedok balik kluyuran. Lah nek kon kumpul arek narang-nanang, nek meteng ya apa? Bapak isi nak. Gua brengi kene. Kok wedi kon? alah. Arek wedok iku gak oleh mulai bengi. Besok gak apa-apa. Tambah nginep lho iku lho. Iku diarani wong Wis bumi. aku cinta mbak iki, aku lek gak keturunan gak mulai aku. Gak boleh. Yo, ayo. Wis saiki ngene lho. Heeh. Nek kon seneng karo anakku, Iya. ben nang nggonku. Lapo? Yo nglamar anakku, ora carane nduk dalan ngene iki. Saiki Gak oleh. syaratnya apa wis apa anakmu apa iki sing anakno sayembara. Ayo. Mumpung ngene, ben gak petuk ana awakmu. Apa? Ngene. Apa? Iki lho rene tak kandhani. Sopo sing iso blangkon tanpa diparani? Ayo. Loh, iko. Ngalah. Nek Tibae pinter anake timbang gerangane. Ngono ya, Kak. aku golek wong sakti, Pak. Kon golek wong sakti. Iya. Rungokno. Nggih. Sapa sing iso mangan blangkon? Kuping tak sesek. Piye sih, Cuk? Sampeyan nek ngomong lambene ditata, Pak. Lah kuwi tak totot iso karo dhuwur, jero kon mangan blangkon. Joko blangkon iki lho, tanpa diparani. Oh, ngono. Nek dhek sakti ya iso ayo. Apa itu juga blangkon tanpa diparani? Tibae gendeng Bapak. Apa, Cuk? Wis tuwek iki pikun. Sayembarane ngoten ta? Sing mati sapa? Bon. Ayo, Ayo. sapa sing iso Joko blangkon joko blangkon? tanpa diparani. Kosek. Kadung ana kobong blangkonmu. Ulang nggih. Kaya wayang golek. Aku Sapa sing iso joko blangkon tanpa diparani? wis krungu wong doblek. Ojo banter-banter ta. Pisan ae krungu. Iri-iri ta? Nggih. Sapa sing iso jadi blangkon? Walah basu. Lembeng. Kok iso? Ayo. Sapa dhisik? Ayo sik. Ya, aku duwe tenaga dalem. Nek gak kuat tenaga dalem tak tekano tenaga desel. Het, samalah het. Et out. Tanpa saya pegang bisa ke tangan saya. Et out. Oet, oet. Alah gak iso. Ora iso pancet. Duwe ilmu, Pak. Baik kecantol. Alah. Et out, et out. Fu. Ayo, kemari belangkon. Ya, ya. Gak iso. Ora iso. Oh gak tau poso. Aku lek poso Senin Kemis. Lek Senin nyenen lek Kemis prei. Loh, gak ngemis ta? Ayo kita, Pak. Het samalah het. Wong ndek arane kuntet. Anake sapi arane pedet. Iyat. Bal-balan ndek. Waduh, rame. Wah, iya lho mara dhewe. Ya, kalah lah. Bareng ngene-ngene nek ngomong. Sing melipe. Pak. Tibake Cak Kartolo iki, Pak. Pinter tibake. Ya, pikirane jenius. Ya, Ah, ya terus pikiran saiki. kaya ngene iki sing Loh, digoleki. ngene iki. Iki wis tercapai cita-citamu. Terus kene apa? Lah ya apa? Kon rabi Ya apa nak? Ya apa nak? Lho, aku ya wis kadung janji sama ya aku cinta mbak iki, Pak. Cinta iki. Cinta. Iya, jane Gelap. bojomu dhewe. Saiki terus mau nyambut gawe tugas sampean dadi bayan, aku tak mulai. Iya ya nak, iya. Dik, aku tak adus nduk jeding ambek cebok iki. Tinggal Pak ya. Iya ya, iya ndak. Wayahe jaga Pak Dik. Iya, Pak. Pak Bayan niki lak wayahe jaga Pak Dik. Jogo awakmu. Nggih pun kula tak ganti pakaian Pak Bayan. Nggih. Aku tak disik ro. Moga-moga. dhisik. Ayo ayo. Ayo.
gelekno pembantu gak oleh, tapi nek kapan kesel bapak sing kok uring-uring. Kapan sih aku ngoreng-ngoreng? Ya bapak ae sing kurang sabar. Sing tak cemno. Wis ora perlu mikirno sing akeh-akeh ya. Kebon duren sing kaya ngono kanggo awakmu, gak kanggo sapa-sapa. Nah. Bapak nyambut gawe iki ya nyambut gawe anak. Dadi nyambut gawe kaya ngene iki nyambut gawe anak. Ora perlu mikirno sing kaya ngono, sing kaya ngono. Sing penting medhepo nang bapak. Pak, Nggih. nek ngomong soal kebun duren. Iku lak yo hake wong loro sih, Pak. Wong loro sapa? Loh, ya bapak karo Lek sih. Lekmu ta. Lho iya. Ya apa lali ta? Bapak iki kok gawe aku tok ya karo Lek. Lekmu iku wis ora tau mulih. Senengane nduk pondokan, ngulang ngaji nduk langgar. Ora tau ya apa ponak aku ta. Wis gedhe, tah ya apa ora tau mulih. Sari ben wis senengane sloyongan ngene iku. Ora perlu dipikirno. Monggo. Monggo, sapa, Pak? Loh, Lek. Wis Sampai kangen Lek. Gak dolen-dolen mrene bapak ijen gak ana kanca. Den, Ngomong iki lho. Kowe ora tau ketemu Salah seger waras ta, Lek? waras. Alhamdulillah. Eling karo kon wis gedhe saiki ketok ayu. Wis gedhe Lek ngancani bapak barang. Iki kate sambang tilik barek bapakmu. Ya iki mang yo, mari omong-omongan karo bapak yo an. Sampeyan nak nulung dhisik, Pak. Nek Pak, Iya. tak gawekno ngombe sik ya Lek ya. Nggih Pak nggih. Ya, Ayo. dengaren Din. Sambang tilik ora oleh ta. Ya oleh ae cek eling ta mek didulur aku. Rikala gak rene iki ana penggawean. Mumpung sik enom, aku mondok, aku ngaji. Ngaji ku ndelok-ndelok ta Din. Awak cek muncat mancit kok mikir ngaji mondok. Mbok ya nyambut gawe sing temen. Ya perkara nyambut gawe ya nyambut gawe wong aku wis duwe bojo. Soal ngaji lah urusan kanggo liyane. Oh alah kakan. Jak. Kok iso muni kakean dan Wong nyambut gawe uripe gak karo-karuan kok. iki ta. Sampe nombe iku mang lho ana susu. Ana roti barang. Pak, Kowe ngombe susu sing kaya ngene iki. Nek kowe terus iso ngombe susu ora apa-apa. Nek gak iso tuku, nggarai penyakit, malah puret awakmu, ilatmu ku puret. Ngombe susu sing kaya ngene iki ora pantes. Kale ngombe susu ya ora apa-apa. alah Pak sampe niku. Ya iki lho Lek. Ana anu mau roti. Enak iki. Enak senengane bapak yoan. Kenapa, Tak Dek? iki pane. Senengane bapak iku nang warung sebelah. Ya apa sih, Pak? Den, mangan roti kaya ngene karepmu seneng. Ya ini tak sugih roti. Nek iso terus kowe iso tuku roti ora masalah. Kowe wong desa ora nyambut gawe. Nek gak iso tuku roti, kowe ngenes temakane pati tuku roti. Pantesmu iki ya mangan telo iki. Telo iki pangan. Lah iki seneng aku. Alami. Ya. Tapi nek penggawean riko ngombe susu. Mangan roti. Nek terusan mangan enak-enakan, dilungkas riko kena kencing Lho. manis. Ngajak ta awakmu seneng nek dulun kena kencing manis. Den, Apa? ngajak seger waras maneh yo. Awakmu ngomong kena kencing manis. Kebacut awakmu nek ngomong sing kaya ngene iku.
Nyepelek mek dulur. Aku rene njaluk bagi aku. Bagian apa? Yo kebon duren dah. Oh, 5 tahun hasil kebon duren kok pek dhewe aku ora mbok wenehi. Saiki aku njaluk hasil kebon duren. kowe njaluk asile kebon duren. Iya wong iku tinggalane bapak. Yo. Aku netepi tinggalane bapak. Bapak jange mati wis mekas. Dulur loro ae aja kok katik pilih kasih. Padak-padakno kebon duren iki. Tak kei. Tapi nggawe perjanjian, Den. Lho iki supaya aku kok ada perjanjian. Perjanjiannya apa? Perjanjiane ngene rungokno. Duren nek runtuh bengi iku bagiamu. Tapi nek runtuh awan bagi aku. Ngono ta? Iya, Kali aku salaman ditumpah lho. iya. Iring-iringen nek runtuh bengi bagiamu. Tapi nek runtuh awan bagi aku. Tapi nek enek wong ora peduli iku nang kebon durenku. Bengi-bengi berangkangan titen ana dhewe. Lho dengan. Apa sih? Gak tau ketemu kuliahmu. Waduh. Apa, Pak? Ya apa nih? Kok bingung? Bingung aku. Bingung nak aku. Lah, Bapak kebingung apa? Bapak wis ngomong mbek balikmu Saridin. Nek duren runtuh bengi bagiane Pak Lek. Bagiane Pak Lek. Tapi nek runtuh awan bagi aku. Iya. Biasane durenku runtuh bengi. Lah terus apa? Apa? Wis aja kuwatir kurus aku, Mulya. Mungguri kono. Nang mburi. Mungguri sik. Ya sik tak cekek sik ya, Pak ya. Keterucut ngomong sak kalimah keterucut wis Saridin. Mangkane wis disalaman, wis perjanjian wis kaya ngono. Mosok bodoh-bodoh aku. Aku tek pitung menungso. Mosok bodoh-bodoh. Mbah lek akal mburi kono, lek akal tak tinggal ngono. Ya apa sih Bapak kok iso berpikiran kaya ngono? Tambah gak karu-karuan. Enake ya apa? Wis tak tuntutane ae kok pas ana apa-apa. Dhewe kencane tangga kok kuping tak slebor. Mana ngomong ke bagian itu kita. Ayo. Doro. Ini dok lho ya. Dok. Dok. Apa lambene iki? Nek tem tak gawa rumah sakit iki. Buka. Apa sih? Ya awakmu sih wis kono ngarep. Pak Untung. Temen melak lho, iki wis rada bengi. Pak Rugi. Kek njero Pak Rugi. Lah kan Pak Untung mari ngono rugi ki ya. Kok enak ya. Yuja. Melek.
Jaran, Pak Jaran. Buka jaran. Coba Pak Heran. Buka jaran. Jaga keamanan iku Iya. kudu waspada. Iya kudu tegas. Yo, Jaga keamanan. wingi cari peno dhisik tak tututi tibake peno durung teko. Iya aku cek anu Ana ngeloni anakku. pitik babon. Terus? Jam 12 ana pitik babon. Iya ya. Wah, tak candak mbak. Dibae babon ku mah Tak ya. gomoyo tak gomo tambah antep tambah petak. Dukno ndas glondong. Kan iki aja ngomong medhi-medhian wae liyane kok pola. Semua iki lho. Ngomong apa? Lah yang ngomong liyane pangan-panganan sing enak. Panganan. Ya. Wingi ana wong andok panganan. Heeh. Sate 100 gatik daging. Wah, lho lah mangan sadone tok. Ya atik daging. Ada daging. Tambah maneh 100 tambah maneh 100. Iya terus. Terus mongko dadak sindel bolong. Ora. Ngene ya. Apa? Golongane anu setan. Setan. Ngomong sing genah sing enak ngono lho. Loh, Apa? mbok ngincengi sapa? Apa gak laler iki ya? Ampun. Kliwere wong. Mas setan. Kayak ditututi rene. Lah, makane kok gak seneng aku. Apa maneh nek gak kaya ngene. Akalku kudu metu. Wah. Nolong duren madani. Mateni macan nolong duren. Mateni macan. Lapo kon bengi rene? Karo peteng ta nang kebon duren iki. Dewi klasik sih. Sampeyan gak ngerti macan iki jenenge sapa? Kok tega sampeyan? Cari-cari. Ki apa? Sampeyan sing mateni sapa? Oh, Nah, adik kula ya. kira bapakmu dong. Apa jenenge iki? Patron, apa ngono? Wis. Wis ngene. Kon ngomong tangga-tanggamu lapura karo Pak Lurah, iki tak atasane, ya. Ya ya ya, wis. Ya, mulya Dik ya. Ya. Wah, lah. Loh, Den, Ayo maju. awak munduk kene. Iki apa iki? Macan. Macan mati. Sing mateni sapa? Kula. Lah dibuka. Dulur kula Branjung. Berarti awakmu sing mateni. Ora napa, boten ngawur mawon. Lah sapa rek? Nek nakoni sing tegas ta. Den, iki macan mati. Sapa sing mateni? Kula. Lho, Lah dibuka. nek dibuka iki sapa? Dulur kula Branjung. Lah berarti awakmu sing mateni Branjung iku. Iya. Ora napa, boten
ngawur mawon. Kandhani kok gak iki mati ono kene. Bayar, Pak, bayar. Eh? Apa? Apa? Aduh! Kon sing mateni. Awakmu. Lelet. Lah ujite Takon iki. Loh. Kok sari den iki? Nggih, Pak Bayi. Bayi. Aku duduk dukun bayi. Lanang mbak sing bener. Kamu kok takon? Wis. Iki apa aku takon ngono, Mas? Ngono. Hei, Nggih, iki apa? macan. Sing mateni. Kula. Lah nek dibuka, Dulur kula Branjung. termasuk awakmu mateni dulurmu Branjung. Ora napa. Mboten ngawur mawon. Dikandhani kok. Guys. Ngosok. Kon ki pendodo lho ya, pendodo. Iki bayan wis proposal. Iya. Profesional. Heh? Profesional. Piye? Wo. Profesional. Eh, Kan. Ting dong. Kualik kan. eh? Kualik belakone. Lho iya, sik puterno ri. Ah, iki boleh miring iki. Oke. Wis iki lho. Wis. Kon nyisih aja nang kono. Ngene gak bayan sing tegas kok gak iso. Nduk kono. Kono lho. Ngono karo. Bayan tuwek gak pangan codot. Rungasamu aku ki buah ya. Wong kok. Lho, nduk kono. Kene lho gembol aku. Itu nek ngomong gregetne bae. Nene, tak takonane. Hen? Iki apa? Macan. Macan. Sing ngateni? Kula. Awakmu. Nek dibuka, Dulur kula Branjung. termasuk awakmu mateni dulurmu Branjung. Mboten. Ora napa ngawur mawon. Dikandhani to. Ya. Rene. Loh. Iki pendudukku iki. Ah, Iki Pak Yoyo marinir. Kok melok marinir? lho, pendudukku. Warga. Ya. Saiki takonono, ya. Takonono. Terus? Yo takonono. Carane? Yo carane ngene. Iki sapa? Nduk. Kaca. Ayo takonono iki, Dek. Biasae wong nek nakoni ngene iki ya. Mulih terus kesetrum. Marinir kok penting. Wes. Iki ditakoni bulet. Ya repot ini. Kalau. Oh, wis lu. Bayan. Nggih. Sapari. Apa sih? Kartolo. Lapo. Aku Kok bodho kelompok ning kene? Lah, padha jaga desa amprih amane. Nggih. Nyapa kok ning kene? Wah, niku. mati. Lah, Mati. nggih. Wis kok urus. Ampun. Iso. Mboten saged. Kon? Nggih. Gak iso. Mboten saged. Lah apa gunane bayan? Ya. Gak iso. Iya. Mboten saged bayan. Roro. Mojo. Kartolo ning kene. Bayan ning kene. Loh, awakmu nduk kuwi aku tak nunggoki duran iki. Hus. Saridin. Iki apa? Macan.
Macan mati sing mateni sapa? Kula. Nek dibuka, dulur kula Branjung. Jelas, nek ngono sing mateni Branjung awakmu. Ora napa. Boten dikandani kok. Aja guyon ya. Mboten. Iki perkara Rajapati. Ya, Aja sembarangan. kula. Iki lu raja dut. Lha apa melilik? Ada motor ya. Gak iso meneng. Lha apa gigi Ini kok kayak herder. Tak tekonane. Nggih. Sawangane wong aku lurah ning kene dipilih mbari penduduk. Nek gak pinter-pinter aku penduduk gak gelem milih. Ngerti ya? Nggih. Meneng. Nggih. Menang lo. Aja ambekan lo. Iki apa, Din? Macan. Macan mati sing mateni sapa? Kula. Nek wis tak buka, dulur kula Branjung. Lah, lak jelas. Nek pancen kon sing mateni Branjung. Ora napa, mboten ngawur mawon. Dikandani kok. Aduh. Kon iki seket. Lah, sikilku catu. Kena durian. Oh, durian iki kurang ajar. Cilekku lho lah. Yan, Nggih. kon niku bayar. Sesepuhe desa. Nggih. Aja nyontoni sing ora-ora. Yo, kuwi lho. Awakmu sing tuturiku. Lah iya. Sapari Kartolo. Nek gak tak takoni aja sampe obah, aja sampe kon nyauri. Ya. Den. Nek wis ana kahanan sing kaya ngene. Menurut pinemumu ya apa? Sing salah macan. Macan nyolong duren. Nek sing salah macan kudune nampa apa? Hukuman. Oh, hukuman. Hukum. Rungokne. Hukuman. Wong salah, nggih ya? Gue, Rehne macan iki wis mati. Jadi paukuman sing tak tibakno macan kudu dipendem. Ayo, seret. Ayo. Loh, ayo. Loh, alhamdulillah aku nyokot kok. Ayo. Mati. Aku sing nyurung ae. Ayo. Nah, Ayo. Terus. Ayo terus. Tak ngono kon iki dadi keringat ta. Karena sing kagak kok gawe nandi. Ora pedal ya wae. Ayo, yo ana wis. Tak sebule. Tak sebul. Cara temen macan males iki. wis dipendem. Pun. Lek wis dipendem cek Saridin lega sebab sing salah kudu nampa paukuman. Den, nek sing salah macan wis tak pendem ateges kon sing piye? Kula sing bener. Oh. Dadi Saridin bener. Sing bener. Nek Saridin sing bener kudu nampa ganjaran. Wah, iki. Sip. Asip ya kan ya. Nampa ganjaran. Ya, tak sanggupi. Kon tetep tak ganjar dina iki. Kon tak gawekno omah magrong-magrong wujude loji. Lawange wesi, cendelane wesi, kon mangan diparingi lan uga dijaga mbarek wong patrol. Setuju?
bojo jenengan kula nih. Ah, Oleh magedhok, gedhong, lawang wesi, wesi, cendela wesi, dijogo karo Kartoli. mangan dikiring, Kirim. turu dijogo. Nah, Jenengan kula. temen. Tapi kula utul. Sik, rungokno usule iki piye? Usulmu ya apa, Din? Nek pun kula tilem ten gedung sing lawange cendelane wesi. Nek kula kangen bojo mule angsal. Oleh. Pokoke kon iso. Oh nggih. Sampeyan seksine nggih. Yo, senane. Ya, Sampeyan nggih seksi. Niki niku sapi. karokan niki nggih seksi. Nek kula kangen bojo kula mule angsal pokoke. Pokoke iso. Sampeyan eling-eling. Bro, tak iling-ilinge lho, Din. Eling-elingen. Nggih, Aku sing gawe pagoran. nggih, Yan, nggih. saiki terno nyang omah magrong-magrong kang sisih kulon. Iki Saridin, nyang rono. Ayo, Den. Ayo. Nggih. Sik. Loh, awakmu arep loh. Ayo. Perkara gedhe sing mburi. Ya apa kedadiane? Sajane gak percaya kandhane wong-wong. Tapi lek wong akeh sing ngomong mestine aku kudu percaya. Tapi apa ya bener lek Kang Saridin iki mlebu penjara. Sing tak pikir apa salahe bojoku. Selawase urip karo aku dadi bojo gak tau aku ngolaki bojoku pek pinek barang liyan. Lek saiki dhek dituduh kaya ngono nganti mlebu penjara. Aku mau pengen ngerti salahe bojoku ki apa. Awakmu salah apa to, Kang? Jenengan tak bayan. Yo. Kok dengaren jenengan mriki wonten perlu napa? Lah wong awakmu iki penduduk. Ku kok gak oleh rene ya ngunjungi piye keadaanmu. Lah bojomu nanti sajake kok awakmu mari nangis. Tak geger karo bojomu ta? Mboten. Hah? Kula tak crita nggih. Yo cerita. Wau kula ten Saben. Heeh. Mireng kanca-kanca niku ngomong. Terus bojo kula niki dipenjara. Dadi bojomu dipenjara. Wong nek dipenjara iku salah. Salah. Heeh. Lek rumaos kula lho Pak Bayan nggih. Dadi bojo sakmono suwene bojoku iki gak tau nggih salah karo wong. Bojoku iki wonge apik Pak Bayan. Iku lak pikiranmu. Mergo kula bojone. Awakmu bojone ngelem. Ngene lho. Wis, saking ngene. Pripun? Wis ora usah dipikir. Ora usah dipikir. Jenengan ngomong tapi tangane pun tumu-tumu. Ya ora masalah wong wis dadi tapak wagele bayan. Omonge merok, omonge mengo. Tangane moro. Wah! Aduh, asik-asik. Wonten pantes. Lah wonten tiyang liwat di sawang. Ganok sing lanang bayan mlebu tangane jemar
Ora nek wong. Lah sampeyan iki sapa? Endi wong? Lah iku Dudu. lah sapa? Penyakitnya beras. Pun napa? Ini lho. Kok meret-meret sih, Nem? Pun jenengan ngomong kula tak lenggah mriki. Wah, nek ngomong ngono ku berarti kurang serius. Aku tidak semangat melihat kamu dong. Terus karepe Munggah to. Aku ki ora nyoko. ngoten. Soale buntutku wis tak ketok dhewe. Lah, ngono wong ngomong jejer, iki berarti aku ki ayem. Alah, ambune wong ini. Sing ngambrawara ora karo-karuan sampeyan iku lek ngomong. Alah, sawedepe. Nanti arek kene mang. Nem. Rene lho, Nem. Kula teng mriki. Oh, ya wis seru. Lah kok goleki. Nunggu ngene. Nunggu ngene. Wis. Wis tak gak apa-apa. Meneng kita. Sungkan aku. Kuwi awakmu swara banter, akhire wong ero. Ron apa? Ya ora aku medayo. Lho lah nggih niku mangkane cek krungu kabeh. Lho, aja ngono Ben to. mboten timbul fitnah. Sopo sepitnah? Pak Bayan ki fitnah pilaan ki betah. Wis biasae. Angel omongan. Ngene, Nem. Wis ora dipikirno bodoh sing ndero hukuman. Ya toh? Kebutuhanmu apa sih? Kebutuhanmu apa? Jajal ngomong karo Bayan. Bayan bunyane akeh. Omah kaya ngono kok. Oh, Ngene sampean. dudu. Lah ngene sinten? Pak Rudi. Jembek aku. Soge dorong mesti sombong digedhekno. Ya, nek diajak kowe yang ndelik. Nih, butuhmu apa? Sewek, Mboten. kelambi, Mboten. helm kok helm saiki kok helm. Napa niku? Helm iki lho helm. Gaun nek wong wedok. Oh iya. Helm lek damel napa mboten? Ngeten Pak Bayan nggih. Ye. Kula niki pokoke enggak ada beras. Kale sarem niku pun cukup kanggene kula. Lho iku wis cukup. Kapan? Aja lho ya. Kon nek mangan beras karo uyah, berarti kurang gizi. Kon puru sing rugi sapa? Lah sing rugi sinten? Aku. Sing rugi nggih keluarga kula, bojo kula. Ya bojomu ya awakmu rugi, uga aku rugi. Saking ngene wis. Pun sampean Wis, ndang ngalih Pak. Sampeyan ndang ngalih mawon. butuhmu pira butuhmu? Wis ta, meneng ta. Kula mboten butuh napa-napa, mengke mundak nyaur. Ndi dhuwit kene mang? Oh, lah iki. Dukung kata Pak, mboten usah Pak, mboten usah. Lho, lah kok petuk iki? Asu iki. Don dialem kene dhuwit mang. Lah iki apa iki lho gembol iki. Lho, petuk iki maneh. Ki yang ngono melok ae. Wis saiki. Kondur mawon pun. Yo, sik ta, saiki ngene. Awakmu tak cukupi. Ya, tak cukupi. Jalukmu apa? Tapi laden ana aku. Wis ta, nem. Walah. Alah, saiki. Oh, Sampeyan kurang ajar lho ya. lho, enak kurang ajar dibakakean ajar. Sampeyan ki bayan. Diajeni nang desa. Lah lek bayan iki sampean. Kapan dalike nek gak ngene? Dirajam wong sampe lek kurang ajar kaya ngono. Ngene yo, nem. Wis to, aja rame-rame. Wis ta. Cuk kurang ajar sampean. Oh. Ojo ketemu aku. Kalau sampean lapung nggawa kancinge lawan kan. Iki lak cengkale lawang. Yo. Karepku nek Bayan seneng awakmu. Lawange aja diblakno. Terus karepe sampean
aku moro tak kon ngancing tekan jero tak tinggal mingkre. Lah wis sampean kane sampean tinggal mingkre. Kon ngene-ngene barek bayan cek ora ketok uwong. Omongane sampean saking paling larang atiku kan Sari. Apa sampean pengen aku urip koyo ngene aku pengen tutong awak gawe. Ramu. Karo sampean. Aku ora ndakwa. Yo ora ngarani. Nyatane sampean ngomong koyo ngono atiku loro kan. Aku mek nodi. Nyoba sepiro gedene katresnamu marang. Mulane aku percaya nek tresnamu suci. Lahir tumjing batin. Ngomong tresno karo sampean. Nyatane si kudu bayat diwene duit diwene opo sing mbok butuhno awakmu tetep uguh tresno karo aku. Om tetepno jroning pamikiranmu jroning tresnamu karo aku. Teguno iman. Ojo nganti kena penggodha sebab kowe antarane aku nek sampe kowe nglakoni ora bener karo wong liya sultan. Apa kowe sabar ngenteni aku di penjara? Apa kowe ndak yen aku luput? Berarti bener. Beneran sampean ki di penjara kan. Luputnya sampean opo aku gak ngerti. Sejatine aku oleh warisan kebon duren. Terus kan. Bengi tengah wengi ndak sambangi kok ana matan gawa duren. Iya kan. Tinimbang duren iki dientekno matan tak towok nganggo bambu lencing. Macane Bareng wis kena towok sambat aduh mbok mati aku. maksudnya ki opo to kan kok gak jelas ki. Bareng matan tak delok wis mati. Dewi anak Kang Branjung teko. Iya kan. Nakoni aku kok sampean tas opo le mateni matan. Matan didelok nangis tibake sing mati Kang Branjung. Kang Branjung ki mati. Mati teko tangan sampean. Ning aku ora sengaja. Nam gumantung kowe ndak aku luput apa salah. Kanggoku sampean gak luput. Sampean mata di macan mergo sampean pengin nyelametno kebon durene Kakang. Ning nyatane kuwi malah Kang Branjung dhewe gak Kang sampean gak luput kanggone aku. Kowe sabar ngenteni aku. Tenono aku nek wis aku metu teko paku darat. Pisan kasak balani teguno iman. Nek pancen kowe madhep mantep tresno karo aku. Aku mung tresno karo sampean lahir tumusing batin. Aku tak budal nang penjara. Sing hati-hati ya Kang ya. Ojo nganti kena penggodha. Aku budal. Kang.
ikhlas no aku betul nang Berjaya. Yo toke. Pepatan sampean sampai mati ning penjara. Senajan to sampean teko mung jenenge sampean tok. Aku tetap tresno karo sampean. Kelurahan kok sepi ya. Hari ini bayani biasanya jamiahane wis teko. Yan. Kon niku lapo? Wong mlaku mbok sing apik wong mlebu nang pendopo kelurahan kok luncat-luncut ambek kamu menggeh-menggeh. Ayo lungguh. Nggih, kensik Gus. Apa kula kita sik ta dereng niki? Ente opo? Sakjane turu gak kunang sedep. Ambek kamu ki menggeh-menggeh kaya awakmu dibujung karo barang sirang genah. Ki janjane ana apa? Kensik Gus. Ambekan kula kae nyambung dugi jantung. Nah, niki penyambung. Ngomong. Nggih. Niki ngeten, Gus. Dinten menika Sariden ten griya mantuk. Mustahil. Mustajab. Sarijing tak bojo alus tak jolo sutra kena. Tak kekno omah gedhong magrong-magrong loji ning nyatane kok penjara. Lho, nggih. Terus? Tapi mantuk. Mulih. Nggih. Saniki nek kurang percaya omongan kula, nggih. Kula tak nyeluk yang patro. Iki perkara. Nggih. Hati-hati lek ngomong karo aku. Sariden iki perkara gede. Nggih pun semerap. Wong jaga. Nggih. Nggih. Loh. Sabari. Nggih. Rene le nak cong mbok nara rek. Rene. Nurut laporane si Bayan. Apa bener si Sariden metu saka penjara? Olah napa? Sariden teng rebet mriku. Rono. Laporane Bayan Sapari. Nggih. Kon sing jaga sing tak percaya. Nggih. Apa bener Sariden metu saka penjara? Boten. Dadi Ngawur mawon iki. krungu ayat. Kakean duren. Sing jaga loro sing tak percaya nang ngarepe penjara nyatane ngomong nek sik ning penjara. Sampean mboten percaya omongan kula. Kula niki Bayan lho, mboten bujuki. Kanggo buktekno. Oh, Nggih. saiki celun. Sakniki ngeten. Engko sik keri. Nggih. Ayo celun, Dan. Oh, tak culake. Wah. Ayo picek. Wis kok kene lho. Sariden. Aden. Kon ndok jero ta? Nggih, kula turu. Turu. Nggih. Rene gelem ta gak? Urun nek ditutul.
Wis, Lho enten teng jero kok. ngerti ya? Hah? Kandhane sik ning jero turu. Ya jelek. Ayo coba, celun. Sari Dile. Sari Den. Yun, Ayo metu. boten kula turu. Nah, roh. Tadi turu. Ra. Sik turu ning Pakujaran. Ah, niku sing jaga. Wis saiki ngene Yan. Nek kon tetep kaya ngono, umpama Sariden isih ning jero piye janjimu? Lah, sakniki ngeten. Sampai nek mboten percaya, Sariden niku mantuk. Saumpami Sariden tetep ten jero medal, kula sampean gawapuki. Siap ya, Ri? Nggih, nggih. Siap ya, Lo? Nggih, nggih. Dene, tak celuke. Nggih. Den Sariden, Nggih, kon sik tetep ning jero penjara. nggih. Kartolo, kalian susul. Susur. Buka lawange. Bagus. Geleput pagermu. Ora sampean kiapo. Diil. Enggak masalah. Metu Sariden. Lah bayan iki dipercaya wong sak kawampung. Yan. Sapa iki? Nah. Kencik Gus, kencik. Iki sapa? Nggih, nggih. Niku niku Golek palu. Bukan nek kali ta. Golek palu. Apa? Ati nanti kon. Petek kula loro. Ora loro-loro, janjimu ya apa? Enek wong sari kok rame ya. Waduh sari Ayo. bareng. Janji kula nek ten penjara ten Sariden medal kula sampean gebuki. Sabari siap. Nggih, siap. Kartolo siap gepuki. Sapa kok Bayar. dhisik? Kartolo, Aku gebuki dhisik. Lho, kon sing digepuki. ada mana? Kon sing digepuki. Lah ya ora cukup ditombok. Apa suantep Ayo. Ayo. Oh, iso kapan maneh? Alon-alon lho. Gak iso. Wis janji. Alon-alon lho. Yo, Ahok! kok ahok ya? Lah oh sambat tak saenakku. Atuh ta ya apa kok ahok iku? Oh kon riri. Boyokku ki piye? Jero ki. Ayo, Ya ora. awakmu. Lho, Ri, iki. kok kon kecilik kancaku. Lho. Riri ae ya. Yes. Saiki. Meneng ae ta. Aduh! Dorong. Gorong. Kak jane mon aku jangan kepokoni gak mentolo. Amin ae. Amin ae. Ayo. Aduh, wes ta. Wis ah. Cukup. Nggih, Pikir. Ayo dikira. pinggir no. Mungkin gopuk banter. Boyokku loro. Din. Menurut laporan Bayan. Apa bener awak mulih metu saka ing Pakujaran? Nggih, Ya. Nah kok iso kon mulih? kula biyen nak pun ngomong. Ngomong apa kon? Nek kula kangen bojo kula, Yo. mulih angsa. Niku ngomong napa? Oh, Nek iso. Tapi kula lak iso. Iso. Tapi nginep tangga. Nginep dilu. Lho bahaya lek nginep. Inep nama dhewe ya, Bapak. Ora masalah. Wis. Aduh. Cuma kanggone aku iki perkara gedhe awakmu luput. Keluputamu sing dhisik luwih gedhe saiki. Ya ngono. Mula pahukuman kanggo kowe saiki Sariden. Kowe kudu dihukum gantung. Layak. Nek Sariden dihukum gantung, aku sing seneng. Kok iso seneng? Lah gak ana sing ngrusui desa. Ya iku mang. Utul. Rungokno. Sariden usul, rungokno. Nek kula dihukum gantung. Nek sing batek tampar niku boten kuat. Kula ngrewangi angsal. Oleh. Pokok kowe iso. Nggih. Niki omong ndika lho nggih.
Wes andum pakarian. Bayan taji Nggih. seret tampar uleken ning gulune. Ya, Bro. Ya seger. Kartolo Sapari melok narik tampar itu. Ayo. Apa? Apa? Ngene iki sing utama bawa anyar. Ayo. Kono ke gulune. Ayo. Iya. Gulu. Gulune Saridin. Ayo. Sik. Terus. Loh. Digantung kok, Ren. Lah kon ngene kono. Sing narik sawangane mboten kuat. Terus Kula ngrewangi angkat. ayo. Lah kok iso awakmu sing malah ditaleni gulune iki ya apa sih kan? Lah, nggih niku gumun. Iki ruwet iki. Ngerti ruwet gak? Niku Sariden ten mburi kula. Lah kok iso malih awakmu? Lah ki kirayang. Jatuh mubeng. Ayo. Aduh. Cocok karo larase kok. Aduh, Gus, niki mboten sida asal keri-kerian, Gus. Yo. Bayan, Nggih. Sapari, Nggih, Kang. Kartolo uga kon mesti. Sejatine Saridin iku dudu wong sembarangan wong. Wong sidik paningal duwe ilmu kang linuwih. Ala tanpa ripa, Saridin iki sik putra siswane Kanjeng Sunan Kalijaga. Mula ora mokal nek kawula kabeh iki ngundang Saridin ya Syekh Jangkung.